Iku nek kelemen susah ngadeg. Cita-citane sing nek gedhe dadi napa, Nduk? Coba, Nduk. Nggih. Kula pengen dadi cita-cita kula to. Nggih, nggih. Pengen duwe bojo sing ganteng ngoten. Wah, iki. Nggih. Sik cilik wong ganteng. Ya Mesti ora kulino lah. delok YouTube, kulino delok bikes bikin kesel. Walah. Alah. Sekolah sing pinter. Nggih. Wo sok ben dadi presiden sing kondang. Nggih, Syukur bos bage iso artis. dadi dokter, ya. Nah. Sok ben nek kowe dadi dokter, nek Pak De kluthuk apa kuwi nganu di Suntik. wah, diamputasi. Sing apik diamputasi ndase, dadi ben langsung bongkong ngono lho. Lara ora kok. Lara masa apa tuh nak ujung-ujung amputasi, kudune masa amputasi. Oh, temen-temen nek sia-sia aku. Sing spesial kanggo Piyayi Kupuk apa, Nduk? Sing spesial ngono. Iki krana sik sakmene iki ya wis nuwun sewu. Apa? Bapake pinter leh natah iki pinter. Salam kagem Bapak. Sik to. Sampeyan kok pilih kasih to? Piye to, Nduk? Pilih kasih sampeyan. Lah nyapa? Lho sampeyan mang nyangoni mbak-mbake dua to? Lah aku kok gak. Sing nyangoni Pak Sigit. Sing nyangoni Lho Pak. Mas, sampeyan kayake muni to yo an. Piye? Engko tak sangoni. Aku mek muni, aku muni. 300 ya. Heeh. Lah ya aku muni tok ning urung nganti ucul. Ning sing wis ucul ki kene iki lho, tunggale sok akeh lho ning kene iki lho. Lho, tunggale sok akeh lho. Ngono. Kosong lho. Rokok iki lho. Ngene. Ora, Rasa- ngono melu Pak De kuwi. Rasa malu wong loro kuwi. Lek kuwi ra mungkin nyangoni. Lah kowe. Aku ketok ya padha karo wong loro kuwi awake. Alah. Wah mulek kae rumangsamu. Nduk, Ah, niken. Tembang apa, Nduk? Bajing lucat ya, Nduk ya. Caping gunung Caping ngawur gunung. kae rumangsamu. Iki ben jengleng Pak Demu kae lho. Oh iya, Apa asam lan guyumu? Heeh. Esem lan guyumu. Oke, iso caklane klat iso. Wis. Ayo. Lho, kok ayo Ayo. Loh, kowe iki dijak ki arepe dienggo slenger diesel kuwi lho, Bri. Wis ayo. Larase gawe pelok bae. Coba, pelok Mas. Gaweke biasane. Nah, coba depannya piye, Nduk? Pak Beni sebenarnya Pak Beni. Magadi. Fotomu. Ngono kuwi. Coba, Nduk. Fotomu. Fotomu ning kamarku, ning atimu kaya kowe, ning sandingku. Yen dirasani, yen kangen kowe. Bojomu ning kamarku tak rasane wis ana seminggu. Terus. Jebulane penak bojoku dhewe. Fotomu kok bojomu. Fotomu ning kamarku kok bojomu ning kamarku. Berarti lak bojoku IP-mu dhewe. Ora apa-apa lek mendem ini kalu aku jajal. Kalau cangkemmu kuwi. Mangsamu, ya wong ki aja nyanyanyunya. Wae dulure di Ya ora aja. pangan mangsamu. Ya lek pancen ora oleh karo bojomu moro tamu hidup piye? Ya. Bu Parmi oke lho Sian. Masih cantik lho. Tak tuapuki lambemu. Kowe aja rena-rena lho. Ale padumu ku nyeneni aku yo kudu yo sir. Ya ora. Pasine mbiyen sing mbok sir ya Bu Parmi akhir nek anake. Jane ya ngono. Esem lan guyumu karya Mas Jo Klitik. Ya. Coba Nduk, coba rada maju. Sakmene ya Nduk larase ya. Gawe gamelan ya. Ya, Yo oke. coba diwiti kok gamelan, Co. Yo esem lan guyumu. Sakraning rat musik wong Indonesia. Pak Lopez. Apik. Ki lagi iki garap gamelan. Ya, apik. Bisa kawe senangi
Sigit A. Rianto. Kanca-kanca Karang Taruna matur nuwun. Fotoku ning kamarku, ning atiku kaya kuwi, ning kupingku. Yene rasane yen kangen kuwi. Tresnaku nemong kuwi, aku wong nganti selesai. Aku rasakan bisa lali esem lan guyu-guyu. Wes. Sangke penake ora krasa lho, Nduk. Lah iya. Iya. Aku barang yo saking penake ya. Lagune apike ra Mas. Kok yo iso lho, Mas? Loh. Ora ono ndang nyiptakne Loh, lagu. aja kita seneng karo Rabi apa piye kuwi? Ngawur. Mangsamu iki yo sik trahe ponakan kok iso. Oh, iya. Matur nuwun ya, Nduk. Ya, Nduk. Lihat ya. Dan wis gayenge ra umum. Nggih.